rasane ati kang nandang sangiting liyan hanyawang aku kowe lapo katresnan kang mas wong bagus tak jaluk ojo selek katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoba. Yen
suwon wis ngancani aku selama iki wis isa saling nguat-nguati kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut tatak lakune ning jebak banter tenan angine saya dewasa ra ngenteni badai tarang nanging sinau nari ning tengah kadaden tenan duwe omah sing ra berisik kebakat tresnan kebakat kasih lan sayang sok gede harga dadi apa ya yang